bareng ngoten niku. Alhamdulillah matur nuwun sampun ditampi kalian keluarga besar Madangkara. Hmm. Kula omah wis ragu janipun engko nek pun dugi mriku ditampa apa ora kula ngoten janipun. Nggih ditampa. Jumbo kali amal perbuatan jenengan. Nggih. Tegese jenengan lak wau prilakune lak sopan santun mila nggih ketampa wonten mriki ngoten lho. Amin pangestunipun. Nggih ngoten niku. Alhamdulillah jan rasane kaya wong ipi kula saged garing nderek jenengan. Jenengane aja sok nemen-nemen limrada kali kula sak kanca. Wong jenengan asring nderekaken para dalang-dalang kondang. Sampun to, sami kemawon anggenipun sesarengan antara dalang, sinden, pengrawit lan ugi panjenengan sebagai pelawak untuk bersama-sama menghibur warga masyarakat Grobogan. Yen penggali warga masyarakat Grobogan seneng, otomatis atine ayem nyambut gawe ya semangat. Yen nyambut gawe semangat, insyaallah rezekine melimpah ruah kebak ing reh barokah. Amin ya rabbal alamin. Sing kula remeni saking panjenengan ngeten iki lho Pak. Napa? Mboten bedak-bedake di sing dagelan senior, di sing cek ajaran. Tak umpamake wayah esuk sarapane sego soto utawa sego soto Pak Min Klaten. Nek ganjengan nika. Enek sotone sakniki. Enten sotone to? Oh nggih. Jenengan yo dereng nate mriko berarti. Rasane ngoten niku, seger to. Soto Mbak Deli ngoten nggih. Oh iya. Nggih, Klaten niku. Nika seger no pandak esuk. Nggih nek enjing sotone Pak Min. Pak Min gathuke paru. Wah, sate usus jos nyampleng kok. Gandungan sing saiki. Nek gandrung sing emang koyo model gudeg kok modele ya. Gudeg iki sayur ngerketan lho Mas Ambu. Mboten napa-napa ya saya enak ya nak ya. Nah rodok 3 dina ngono malah karek kecute karo asine. Wah. Lah nggih. Terus niki. Napa? Hawane. Terus sing bilang lari. Oh nggih. Wah, jenengan gak paham gending to, Pak? Mboten. Lah krungu lagi iki lho aku. Krungu lagi iki lho. Astagfirullahaladzim. Nggih. Mula mang pahamke mboten napa-napa, nggih. Lah kula dereng profesor kok ya. Asmaradana nuju Prana. Nuju Prana. C. Oh. Karya profesor. Oh iya. Tunggal kok aku kang setya setuju. Astagfirullahaladzim. Anten. Semua sudah paham ya? Paham. Ya Mas. Aduh, malah lali to kula. Cakapane angel kok ya. Rapar gending sampean ya. Nyepel lagi, ojo cecak-cecak nang rene. Aku nek dino gagu ana modele ngoten niku kok nek kesempatan koyo diregoni ben ilang kesempatan. Pancene yang berduaan itu yang ketiga adalah setan. Nggih. Satu, dua. Heeh. Lah sing ketiga Lah, gak wani aku mulai engko ra sida tekan nggono omah. Lah ngopo no? Dudune ning dalan. Ojo wedi. Lah piye to Pak Ono Mas? kakak. Tekan ngomah. Lah mbok gampang to perkarane iki. Iya. Tapi kira hitungane to. Lah. Mira, ojo ewah pekewah ngarane kadung sing ngene lho. Muni ke setane Pak Dalang ora apa-apa. Aku ya pancen setan. Lah iblise kuwi. Lah. Saya nemen. Kowe ngerti sapa iblise? Sinten? Kula. Lah kok yakin ngono? Jenengan Baga. Oh iya. Legake atine wong liya kuwi ibarate nun sewu godhong tela sak klendahe legake weteng. Nah. Apa wedine legake wong liya kuwi kanugrahan sing gedhe entuk barokah Gusti Allah Subhanahu wa taala. Wah. Ngono. Ora apa-apa aku diasoke ora apa-apa, tapi kan warga sudah paham. Siapa tuh saya? Nggih. Gareng kelawu. Tak tambahi gareng kelawu yang bersahaja. Wah bersahaja. Nggih, ket mau istighfar ping bolak-balik. Matur nuwun. Nggih, wong ndek ben iki pas istighfar wis ping pindho. Pas tak ulang iki lho. Ya wis ngono kuwi anggaran. Ayo Mas jajak maju. Astagfirullahaladzim. Dereng apal. Wis sak apale ujian ora apal piye. Lah pas Iban Jobo tancepan kene Bolodewa, kene iki sapa jenenge Prabuta teko. Tandung. Terus joget astagfirullahaladzim ngono meneh. Terus tancep, tancep nih Pak, teng pundi? Debok, mosok ning cangkem. Astagfirullahaladzim ngoten. Tancep mak ceplek ngene to. Kudune lak rada ning kene, ngono. Rada mundur. Jak rada mundur. Ora wayange, wonge malah mundur ngene iki. Dhewe karo ora wayange kuwi lho, wayange sing mundur. Astagfirullahaladzim ngono. Nek niki cerita sing saestu, Pak. Piye? Apalan dosenipun almarhum Blasius Subono ki Pak Bono. Pak Bono. Sak kelas nak tiang 8. Ayo sing wis hafal maju dhisik. Delalah kula kalih Mas Eko Kediri maju dhisik apal.